Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang nggone Monumen SLG Kediri lur. Nyapa aku nek kene mergo aku arepe nyanggone kulineran khas. Lah panggonane cedhak nang nggone SLG. Dadi saka SLG ngulon titik lur. Yaiku sate kul utawa kreco lur. Yang cilik-cilik, yang gede arane kul, yang cilik-cilik kreco. Oke, aku nemu bakul sing ibu-ibu wae iki. Sate kreco, sate kul nggih. Sampeyan pinten, Bu? Niki bangsale, Bu. Niki kreco napa kul? Nek iling isih uji coba, Bu. Niki pun nenek bumbune dereng. Ampun. Oh, nggih. Lek kurang pedes enek sambele. Tapi niki pun wonten bumbune nggih. Niki mau padha sing godhog. Yang cilik-cilik gane ya hati segi-segi kabeh ya. Biyen kan nenek cilik-cilik kreco. Lah niki sami niki. Pun niki mawon disukani sambel, langsung disok nene kene sambele. Pun Bu, dadi kula tumbas satene setunggal, godhogane setunggal. Sine pinten sedasa nggih? Dadi siji padha karo 500 ya. Satene setunggal, godhogane setunggal dados 12.000 nggih Bu. Pun bersah susuk. Bu niki kula lebokne YouTube mengke. Daleme pundi Bu? Tanjung Pagu. Oh. Sumber Gundi, napane perapatan. Oh, malah sing ngilen lek Sumber Gundi sing etan. Pun pinten taun Bu sadan teng mriki? 40 taun. Oh, nembe. Lho, Bu ngeten iki golek teng sawah napa ingon? Oh, teng saben kathah rasikan. Pira ta Bu? Oh, sawah-sawah sing Balurti. Lha kula mangan cilikan niku terakhir nggih SD nika pun mboten nate. Lah sajakan niki lagi mamal ya. Bu sinten Mas maneh? Busri. Oh, nggih mugi-mugi lancar Bu nggih. Enak nyuwun wonten kasak nggih cilik ngoten. Matur nuwun mengke mlebu YouTube Bu. Sate kul. Ki aku wis teko omah lur, wis meh magrib. Uji coba. Rasane luwih enak lur, sakwise diwehi bumbu kacang karo sambel mau. Tambah kecap. Sejatine wis dibumboni, cuma diwehi sambel karo kecap, bumbu kacang, sambele mau luwih enak. Terus iki kul utawa kreco sing godhogan lur. Saelingku jaman biyen kuwi bumbune ya kaya bawang brambang ana klopone utamane. Dadi putih-putih kuwi klopo lur. Wakeh sine ya mergo sak kulite jane lek dipek daginge tok ngono ya paling sak gelas lur. Ning ya tetep murah 5.000. Nah, biasane lur, biyen zaman aku cilik kuwi lincipe kuwi wis ditutuki dadi makme kuwi disedot. Lah saiki mergo mungkin ben efektif
apa jenenge koyo ngene iki lho isine cilik. Oh lah. Sing ngisor kuwi teleke lur. Lah carane buka ngene iki. Mergo bongkote ora ditutuki dadi adik kudu nyutuki karo tusuk gigi iso, karo sendok garpu ya iso lur. Terserah cor ngono kuwi. Dadi satene mau sak plastik iku isine 10, regane 500-an. Oke, sahabat Toro sakmene dhisik lur. Wassalam.